Apa-apa itu dijajal. Ben tak bro. Nyandi to, Don. Kene lho. Oh iya nang kono. Ini panggah dijajal sih. Yo no. Teliti sebelum membeli. Ya ngono. Kena ora masalah. Lah wong anget e ora kok mbok tawakne. Piye to ki? Lah wong ki mulo tingene telika tak jabut tak gorene. Nyatane tak kena. Apaan nih? Wah, soal listriknya anjret. Barang larang rusak. Mungkin bukti. Kowe ae Don sing rasa njajal. Ora melara taun telika. Ngono aja jale lah. Iki diputer sik. Sampai pol. Iya no ben panas. Gantok kowe. Nyapa pateni aku kowe. Nyapa terus. Panas yo. Ayo lho. Ngono tak dodone kene gak panas iki. Mosok kulitku sing kebel lho. Cangkemmu lho. Lho iki njajal kok yo mes sanyu. Lho kan saja ngono tanganku ben mateng. Wes pinten bisa ngapain ono? Ngono. Lah wis njaluk pira to kabeh, Lur? 150 ah. Urung wani, Lur. Lah wani pira to, Don? Ngene lho. Nawe wis selawe tinggal. Kok jadoh. Ya aja selawe to, Don. Aku gak tau njukuk berarti akeh, Lur. Saiki pokok lancar tak gua aku ngono. Wes 120. Urung wani. Iki lho aku sik kalah. Wis ngene nawe 17. Kulitku iki agak kurang. Terus mau wis. Abot. Aku wis ngepres ganto apa-apa asine. Wis ngene ya, iki nek ra kanca dhewe wis rasudi. Nek oleh 30 tinggal tak duwi ning nggon. Nek lawe wis dolen ning liya ora apa-apa aku. 30, Don. Gak kuat. Ben apri padha mlakune, Don. Genep ana 100, tak teki bonus iki lho. Piye? Lah, nek iki aku wani, 100 wani, tambah iki. Sama-sama. Oke, tak duwi. Kosong, Don. Endang ganteng, tiwuk ben pangkling. Yang dulu. Kok gak milih? Aduh, lali aku lewis tak ter. Wis gak mau apa.